salam Cimatres, salam satu misteri. Dari saya, Budi Irawanto, Wakil Bupati Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur. Kembali tim Cimat punya cerita. Cerita ini dengan judul Kisruh ing Desoku. Kiriman dari Hendri Subandrio, Desa Sendangharjo. Kedadian ing taun 2009 iku gawe gempare warga ing desaku. Akeh wong padha diweruhi pocong, gendruwo lan swara-swara wong wadon nangis sing luyur ing loro-loro desa. Jarene iki arwahe wong mati sing dikroyok warga merga dituduh nyolong. Wengi kuwi pancen udan receh ra leren-leren. Dikasmuji sing lagi enak-enak turut. Jam 11 wengi krungu lawang omahe ana sing ndodhok. Dikasmuni banjur tangilan buka lawang. Tapi pas lawange dibuka, jebul ora ana apa-apa. Tapi Dikasmuji pas nutup lawang iku banjur keprungu swara wong wadon nangis ing wetan omahe. Jebul Dikasmuji bali buka lawang meneh lan marani swara wong wadon iku. Nanging wayah digoleki ora ana apa-apa. Dikasmuji yo nunggoni sak jam. Tapi yo tetep ora ana apa-apa. Dikasmuji wis kesel ngenteni lan anggite ape bali turu meneh. Pas lagi ae njungok ing bayang, Dikasmuji krungu lawange didodhok meneh. Oh, setan kurang ajar. Ngetoko nek wani ayo. Banjur Dikasmuni buka lawang. Nanging nalika lawang lagi dibuka separuh, Dikasmuji kaget. Sikile otek, tangane wel-welan, keringet metu sak jagung-jagung. Merga weruh pewujudan pocongan sing ngadeg njejer karo nangis njaluk tulung. Dikasmuji terus ndedonga sak bisane. Akhire setan iku bisa ilang. Wengi kuwi ora bisa turu lan tontomen merga kuwatir yen setan iku ngetok.
Sisuke Dekas Muji crita ing tangga teparu yen bar diweruhi wewujudan pocongan. Jebule ramung dheweke sing diweruhi pocong iku. Akeh warga ya bubar diweruhi pocong iku. Kisruh ing desaku ramung soal memedi nanging ya ana maling. Maling iku ora nyolong bondo nanging angger digudak mesti kelangan lacak. Jarine maling iku nganggo topeng. Wengi ku ya kaya wengi-wengi biasane. Dungaren bulan padhang jinglang. Aku isih njungok ning kamar karo ngrungokno lagu-lagu galau. Nanging nalika aku isih enak-enak ngrungokno lagu aku keprungu swara lawang omahku didodok. Aku wis nduga yen iki memedi sing gawene ganggu para warga. Karo maca bismillah mlaku nyedhaki lawang. Alon-alon tak buka lawange. Jebule ya ora ana apa-apa. Nalika iku aku pe bali mlebu omah, aku keprungu wong wadon cekikian ana ing kiwaku. Astagfirullahaladzim. Ana wewujudan wong wadon raine mojah majeh kebak geteh. Kelambine kumel kebak geteh guyu cekikian karo mesem ngeti aku. Aku wis ora kuat apa-apa. Ngucapno donga ae ora bisa. Lambe iki rasane kaya kekunci. Tangan karo sikilku otek. Keringet metu sak jagung-jagung. Aku njur wis ra eling apa-apa. Roh-roh aku neng kasur dibaturi bapak karo ibu. Iki lho cerita saka aku Hendri Subandrio bersama tim Cimak.